Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur monggo kita tansah aturaken jumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan jumateng kita sedaya sehingga ing titik dalu menika kita sedaya saged mangkempal manunggal hamirsani seni jadilan kudolangan budaya. Salam soho solawat kita kunjungaken junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amit sewu kawula cumantaka matur wonten ngersa panjenengan sedaya. Kula dipun piniji dhateng kanca-kanca rombongan kudolangan budaya. Sepindah ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa upami dhateng panjenenganipun Bapak Sadimun saha sak keluarga. Ingkang angka kalihipun bilih kawula sak kanca anggenipun paring panglipur wiwit purwa madya ngantos usana kathah kekiranipun estu kula minangka hamakili kanca-kanca rombongan tansah nyuwun agunge pamunten ingkang sak ageng-agengipun. Ingkang tiganipun kula nderek Mawi Bagyo Ananda Ristin Damayanti pikantuk David Prasetya mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah lan enggal dipun paringi putra putri ingkang soleh lan soleha. Ijih ing dalu menika jadilan kudolangan budaya nampilaken tigang babak ingkang sepindah nggih menika babak klasik wau sampun kita hamirsani sedaya. Ingkang angka kalih nggih menika babak Putri Nyenuk CS. Ingkang angka 3 nggih menika babak Putra Amudra Pinang Ayuda. Jumateng para pamirsa sugeng hamirsani jadilan kudolangan budaya nuwun nuwun nuwun.
Ồ, yo. Lo, Yes. yo. Hit. O, A, O, yo. Dạ, yo. Hit à. Hit à. Yo. Dạ, yo. Hit à, hứa. A, O. Sa, O. Dạ. Sa, O. Hit à. O, A, O. Yes. A, O. Hit à. La, O. Hứa. Dạ. A, O. Hit à. Yo. Yo. Sit ya. À ơi. Sit ya. À ê hứa. Dạ. A, Hứa à. A. Hit yes. A. Hứa. Dạ. Ice. Hứa. Dạ. Yo.
mari jalan, jalan mari jalan, sambilan mari jalan. Salam hormat, tak ada rumah siti, tak ada rumah siti, tak ada cinta tiada mautnya. Wong manis mana lobangnya. Dari manu mangkecan bangsa di Indonesia Jaya. Manu dari manu mangkecan recepnya hiji rojo saya beta. Lu
jatuh jadi Untola cari banyak Doke patung dari sini Ketul jena Jaya jatuh jadi Untola cari banyak Doke patung dari sini
Masih bersama Nyenok Yes. Kudolangan budaya wonten ing dalu menika bekerja sama sesarengan kalih Yahya Production dan juga wah iki komplit iki Pamuji juga iki Sekar Langit iki just komplit sedaya iki dan juga kostum ada Artala dan juga rias Mbak Garnis dan juga ucapkan terima kasih untuk kepolisian dari Kecamatan Kaligesing dan juga Limnas Desa Jatirejo dan juga Limnas Tirto Hargo Tirto. Untuk keamanan monggo dipun jagi piyambak-piyambak nggih dumateng para pamirsa. Sing nggawa pacar ya aja diculke gandengane ya Mbak Hem. Kok tak dijaluk kancane. Ben apa lho? Nek niate arep dijaluk kancane ora gandengan kowe kena kok. Ya iso wae. Nek sing di bojo ya wis bojo siji wae nerima. Ugi ing dalu menika Nyenuk CS niki ada penari-penari luar biasa. Ada Adela, Agita, Mbak Caca, Laras, Cucun. Mbak Cucun. Oke, ada Mbak Lita.
Terus Fadila. Iki sapa iki? Iki sapa iki nomor 7? Ngatemi. Sing durung dipanggil Mbak Anggita. Oh, iki sapa iki ngatemi iki? Anggita wis ki mau dipanggil, sing durung dipanggil sinten? Oh, Mbak Dea. Ngatemi jeneng. Ngatemi. Yo dikasih apa ini? Bersama Grup Jalanan Budaya dan wilayah Indonesia. Yahya Profesional Audio Sound System Yahya Production. Sak Jose Bersamanya Nuces Yahya Profesional Audio Sound System Ora doyan
Cop-copane asli iki mesti. Heeh. Oke, ngaturi matur nuwun dateng kanca-kanca. Nggih. Sugeng dalu Mas Surojo. Sugeng dalu juragan. Kang mboten kepanggih pripun kabare? Elah, wong disambut kok malah kaya ngono. Rada mriyang. Ora apa-apa kok bali saka kene iki mari. Yes, iki Mas Surojo tak kon nyanyi iki. Iki kan nang multi talenta. Wah wis Iso mawang, iso nyanyi, iso gambang, ora iso nyuling, iso nyawang, ora iso nyanding. Ngopo to iki yo? Nek nyanding aja bojone kancane ya, Jo. Iki sugeng dalu Mas Bintang, sugeng dalu. Nggih, aja meneh Mas Bintang. Kas sapa? Sugeng dalu Mas Doni. Sugeng dalu Mas. Doni Donata. Mas Ari sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak, wis beda meneh ya, kaya wingi rambutnya pendek. Kaya wingi rambutnya pendek kaya-kaya. Iki penari kae udah iki. Iki sugeng dalu Mas Bayu. Sugeng dalu. Iki kenapa Bayu kok sedih banget ya? Ora ngerti Mas, aku ya ora ngerti. Perang batin. Sugeng dalu Mas Mamam, sugeng dalu. Nih Mas Putra, Mas Zuli. Nggih, Iki ya padha-padha Doni Mbak Narang, Delvi, kawan-kawan. Iki rupane asing-asing aku durung kenalan. Kok kenalan ning mburi ya? Ya kenal-kenalan. J, dengan siapa ini Mas? Direk. Moga Mas Surojo spesial untuk moga Mas. Kudolakan budaya.
maca. Iki. Duh aku mbiyen SD ra lulus kaya-kaya Yo, iki lulus iso maca wae kan. kaya. Assalamualaikum warahmatullahi Oh, wabarakatuh. tuku kuwi. Endi? Iya Endi? iki. Oh. Dongane. Oh, nggih nderek bingah ke Mbak Nanda Risti Damayanti kalian Mas David Prasetyo. Selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Nek solehah ya kados Mbak Nanda. Amin. Soleh kados Mas David. Amin. Amin. Menuju bahagia. Kaya ngono genduren iki. Apa? Kaya genduren. Iki kaya aluk-aluk nek aku amek cengkeh ning dhuwur kae lho, aluk-aluk turut kalen kae. Ini Mbak Nanda sama Mas David sudah hafal tepuk sakinah belum? Ayo diwarai. Kemarin penyuluhan atau tidak? Iya. Bahagia. Pelatihan boten? Hah? Ora? Piye? Iso ora njuren? Iso kene ngadeg sik wong loro kene delot. Ndang. Heeh, kene berdua manten Mas Beno. Iki warga-wargane yo ngerti iki lho ternyata mantene. Nek ra maju aja terus. Nek ra maju ra dituruske jari Doni lho ya. Doni lho ya sing ngomong. Aja kabul. Sorok. Aku malah bingung. Kebahagiaan Mbak Nanda itu diberi kepastian oleh Mas David. Oh, iya, berarti sing ngurung dene kepastian ki urung bagian nek ngono. Kaya iki lho, kaya muri-muri iki lho. Contoh Kaya iki. muri-muri iki lho. Mbak, kamu Mbak, kamu besok hafalin tepuk sakinah yo. jenengan sudah diberi kepastian belum Mas? Mas Nanang, Mbak. Rapopo, teko tenang. Iki diparingi lagu Mas Ruby. Derek yo. Nggih, lagune katresnan sejati. Siap, Semoga cintane Mbak Nanda kalian Mas David ya sejati. Amin. Heeh. Janji tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa rembulan ing ayam
tenan ya Pak ya, luar biasa ini penontonnya. Dumpiak ki wong sak Jatirejo tumplek ning kene kabeh. Ya ora Jatirejo iki ya ana sing saka Kulon Progo. Ana sing saka Kulon Progo, ana sing saka Bagelen. Ana sing saka dhuwur. Ana sing saka ngendi paling adoh Pandaran Rejo. Somat budaya mon endi? Iki YouTube-nya mati. YouTuber-YouTubere akeh kuwi nganti cangkeme dhewe mumpluk ra rampung-rampung. Ngatur mawon. Saya ucapkan terima kasih untuk YouTuber-YouTubernya. Terima kasih sarangi Indonesia nggih. Yang sudah ini juga bagian dari promosi ya Pak. Betul. Ya. Ini juga bagian dari kita. Iki nggih nek ajeng ngersakne boleh DM, boleh WA untuk udolangan budaya. Yuk dikasih apa iki Mas yo? Mundur.
Waktu
Raden Marmoyo dasar bagus ngeporo nyoko. Raden Marmoyo dasar bagus ngeporo nyoko. Dasar sakti moto kuno.
Ora mong
Teman-teman saritin monggo.
Timbalono Raden Marmoyo Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyoto Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyoto dasar sepi mantra kuno Marmoyo ingsun timbali Marmoyo ingsun timbali Imalono Raden Marmoyo berwarna sendu
Menika Bapak ingkang angka kalih inggih menika Bapak wis dijunjung. Ingkang salajengipun